Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Qala al-faqih dawu sopo al-faqih rahimahullah, az-zanbu utawi dosa iku ala wajhaini ing dalem rong rupa. Siji zanba fima bainaka, yaiku dosa ing dalem perkara, fima ing dalem perkara bainaka antarane sira wa bainallah taala lan antarane Allah taala. Jadi dosa itu ada dua, keterangannya dibaleni maneh. Siji dosa antarane sira lan Gusti Allah taala. Wadzan balan dosa fima ing dalem perkara baina ka antarane sira wa bainal ibadi lan antarane sak padha-padha kawula. Fa in fa'ala zalika mongko lamun lakoni sapa wong ing mengkono taubat la yabrahu mongko ora bakal ngalih makanahu, mongko ora bakal ngalih sapa wong saking panggonane hatta yaghfiru lahu sehingga paring ngapura sapa Allah maring dheweke. Jadi jika seseorang melakukan taubat itu dengan sungguh-sungguh, maka ia tidak akan beranjak dari tempatnya melainkan Allah telah mengampuninya. Ilaan kejaba ing yen to ruku ninggal sapa wong sayan ing sewiji-wiji minal faraidhi saking pira-pira fardu, fala tanfa'uhu taubatan mongko ora manfaati ing wong apa taubate. Kecuali jika ia meninggalkan sebagian dari kewajiban-kewajiban, maksudnya fardu, maka taubatnya tidak akan bermanfaat. Malam yakzi selagi durung ngozok sapa man ma ing perkara fatahu kang wis liwat apa perkara. Sumayan damu nuli getun sapa wong wayastaghfiru lan nuli getun sapa wong lan maca istighfar. Jadi selama belum mengkozo ganti apa sing terlewat, mongko dheweke kemudian menyesal lan mohon ampun, maka pengampunan tidak akan diberikan. Jadi nek wis nyesel, wis njaluk sepura maca istighfar iku wis diampuni, kejaba meninggalkan barang-barang fardu, ya kan. Selagi ini durung dikodok apa sing ditinggalno mau, mongko durung oleh pengampunan saka Allah Subhanahu wa taala. Waruyan ba'di tabiin, waruyan lan den riwayatake an ba'di tabiin sangka
sebagiane tabiin radhiyallahu anhu muga-muga ngridoni sapa Allah saking dheweke kabeh. Anahu sak temene tabiin iku dawuh anahu qol sak temene tabiin iku kala dawuh sapa tabiin innal madzdibi sak temene wong kang dosa iku ya ibu nalikane nglakoni dosa fala yazalu mongko ora gingsir sapa wong iku naman mustaghfir wong kang ketun tur maca istighfar hatta yadkhulul jannah sehingga mlebu sapa wong al jannatu ing swarga fayaqulu mongko dawuh sapa asyaitonu setan ya laitani tumbuk yo mau lam au qihu fiha ora nyemplungake wong iku ing dalem dosa. Iku diwarataken sebagian ulama tabiin bahwa sak temene wong kang pendosa berbuat dosa terus iku senantiasa nyeselan terus beristighfar sehingga dia itu masuk ke dalam surga. Mongko setan iku ngomong, aduh cilaka ketun lah setan iku, seandainya aku gak njerumusno dheweke nanggone dosa iku. Jadi setan iku merasa ketun lah apa kok ngudai wong iki, ujung-ujunge bertobat dan mlebu swarga. Wa qala ba'dul hukama lan dawuh sapa sebagian wong ahli hikmah innama sak temene ta'arufu taubatan weru apa taubate wong lanang innama ta'arufu taubatan rajulin sak temene weru apa taubate wong lanang fi arbati asyaing dalam pira-pira 4 perkara. Jadi ciri-cirine taubat iku ana 4. Ahaduha utawa salah sijine ayam siku lisanahu yen to njaga sapa wong ing lisane minal fuzuli sangka guneman kang muspra wa ghaibata lan ngrasani wal kadhiba lan dosa. Jadi ciri-ciri tobat iku ana 4 perkara, salah satunya jadi menjaga lisannya dari berbicara yang tidak berguna, terus rasan dan berdusta. Wasani lan utawi kang kaping 7 allayaro ing yen to ora ningali sapa wong li akhadi fi qalbi ing maring li akhadi maring suci fi qalbi ing dalem ati ini hasadun sifat drengki wala atwatun lan ora ono musuhan. Dari yang kedua dia tidak menyimpan gak nyimpen ono ing atine, gak nyimpen permusuhan terhadap siapapun di dalam hatinya. Wasalai sulan kaping 3 ayu fariku ashabasu wasali sunan kaping 3 ayu fariku yen toh ninggal memisahkan diri dari ashabusu
kanca-kanca kang ala. Jadi sing nomor 3 iku ninggalno kanca-kanca sing elek, sing apa iku lingkungan-lingkungan sing gak tepak. Warobi lan kaping 4 ayakuna ing yen to ana sapa wong iku mustaidul lil mauti cumawis lil mauti ing pati. Nadi mustaghfir tur wong kang getun lan maca istighfar. Jadi yang keempat iku senantiasa bersiap menghadapi kematian, merasa menyesal atas dosa dan terus beristighfar. Wa mujtahidu tur wong kang mempeng ala taati ing atase taat Rabbi maring pangerane. Jadi bersiap menghadapi kematian dan menyesal atas dosa yang lalu, terus berikhtiar serta sungguh-sungguh dalam mentaati Tuhannya. Dan dari tanda-tanda apa iku wong sing diterima tobaté iku siji ana perubahan lingkungan, yaiku wis gak berhubungan maneh karo wong-wong atau teman-teman yang berbuat buruk, ganti pergaulane dadi karo wong-wong sing soleh. Terus nomor 2 iku total berhenti dari segala jenis maksiat dan fokus menjalankan segala bentuk ketaatan. Sing nomor 3 atine iku saiki ngrasa seneng nangone donya sing ilang saka atine, diganti karo rasa prihatin atau eling ing nggone urusan akhirat. Sing nomor 3 ngerasa tenang dengan rezeki yang dijamin oleh Allah dan menyibukkan diri dengan apa yang diperintahkan. Wa yukarrimuhu wa ta'ala lan mulyaake sapa Allah taala bi arbaatin kelawan papat karomatin pira-pira kemuliaan. Dan Allah Ta'ala akan memuliakan dengan 4 macam kemuliaan. Ahaduha utawi salah sijine ayyuh rijahu wa ta'ala ing ento ngetokake ing wong sapa Allah Ta'ala minaz dzunubi saking pira-pira dosa. Jadi siji Allah akan memberikan kemuliaan. Nomor sijine Allah Ta'ala iku ngetokno wong iku sangka belenggu dosa. Ka'annahum lam yudnib qottan. Ka'annahu kaya dene sak temene wong iku ora tau dosa babar blas. Jadi sing ciri yang pertama itu melepaskan diri dari dosa-dosa seperti orang tersebut tidak pernah melakukan dosa. Sing nomor 2 asaniyatu utawi sing nomor 2 iku an yuhibbu ayyuhibbahu ta'ala. Kaping pindho yang to nresnani sapa Allah Ta'ala. As-salis utawi kang kaping 3 Allah yusal alaihi syaiton. As-salis utawi kaping 3 ayusal to yen to ora paring kuwasa alaihi ing atase wong asaiton apa setan wayak fadulan joko
sapa wong minhu sangka setan. Tadi yang nomor 3, tidak akan membiarkan setan akan berkuasa akan dirinya, dan dia akan senantiasa dijaga dari godaan setan. Wallahu a'lam bishawab.